Ganteng, Neng. Kris tak tutup ya, bos. Iki lu. Oh, iki dah. Oh, Allah. Tak buka. Ya. Nih, dikucap deh. Tuh, ono kuwi nek buka iki ngono kuwi. Kuwi iki. Tak pikir. Tuh. Terus, nganti kebak. Ya separuh lah paling orang. Bet. Tak ke. Itu obat putih. Taruhkan nih kucak kau nol. Dia tak kucak pisan. Bisa nih kucaknya. Kucak kau nol nih. Oke. Aku hapus. Lepas. Eh? Eh, kowe iki nggo motor dhewe to? Namung kowe arek nggo motor dhewe. Wis tak aku muleh nggo anu, nggo. Kenapa aku ndak lomo rese? Wis yo. Ora rese iki. Ndak bisa ini. Iki ne lungun pucuk. Wis ana ket mau. Nah, rasa kebak-kebak enggak kotak. Rata. Asap tangi turu. Eh tangi turu kayak gitu. Ora ketok peteng jero. Kira tangi turu udah meneng gue lu. Nah, terus. Enggak gue kira enggak gue. Wes. Wes. Penting ora kantok ngono. Nanti tutupmu. Kowe tak punya. Kowe tak. Tetap. Besok balik. Kita besok. Lusuh. Tetap. Oke. Tahan sini. Wih. Ini kak nondono kayak sing. Ya, singgal kamu nih dia. Guys.
Dua HP kok iki? HP tak ndelok kok Reneng banyu apa? Rek. Pak ngomek rek. Hmm. Cek ngetan. Kok iki met. Ya lumayan mah. Lah goteng yo ora iso. Kurang tua gandina digawak ke soalnya nek urung tua susan malah aja disemprot aja disiram nek wis tua lu disiram nek wis tua ya kayak disiram ora cikru nih oh iya dong. Oh iya. Deh. Berarti gagal ya. Gagal total. Nek disem, nek pamane iki wis tuwa mau nek iki. Disemprot le nulungi ning gendeng iki kurung. Tuwa. Rumpu yo kek gur cara-cara ini kerepet linggoh tank song omat darak gimana kan orang ini indah nih orang ngerti deh.